Jebul tingkah lakune lelembut iku ora mung anjalari mengkara kita, nanging kala-kala uga gawe geli. Apa bener lelembut utawa memedi kuwi uga duwe bakat seni? Saben kita maca pawarta ngenani lelembut, memedi lan sabangsane, apa to? Bab memedi maneh po? mesti ana wae lelakon kang jalari awake dhewe kepeksa ora bisa ngampet guyu. Upamane ana gendruwo kang sujana marang sawijining wong, banjur dheweke madharupa supaya bisa ngiloni bojone. Ana maneh memedi kang memba griya bagus, banjur ngejak kencan turu WTS. Uga ana memedi kang gaweane ngeluhi wong liwat. Bajingan. Malah sawijining pawarta uga ngandhakake ana gendruwo kang kasil sambung tresna karo wong wadon. Aneh tur ora nalar, jarene wanita mau uga kasil nglairake jabang bayi. Bener lupute dak sumanggakake. Cerita memedi sing bakal dak aturake klebu sawijining lelakon lucu. Lelakon iku mentas wae dialami dening Mbak N. Dina iku ing entek-entekane sasi poso taun kepungkur, watara jam 4:30 sore, Mbak N karo anake lan sedulur-sedulure lagi padha jejagongan ing ngarep omah. Ora ngira yen bakal ngalami kedadean kang aneh-anehi. Waktu kuwi Mbak N lagi ndulang anake sing isih cilik, nanging sadurunge rampung oleh ndulang, dumadakan anake tangis jerit-jerit. Pangirane Mbak N menawa anake kesasar utawa kecukut ilate. Mula gage dicupukake wedang menyang pawon. Nanging nalika Mbak N bali saka pawon arep ngombekake wedang marang anake, lah kok malah podo girap-girap. Mbak N domblong. Lagi sauwise podo tudang-tuding karo alok. Rambutmu kuwi lho, Nduk. Sanalika dheweke gidra-gidra kamikilan. Kitoke Mbak N banjur dadi mengkorok kabeh. Jalaran nalika ngemek-ngemeki rambute sing maune dawa lan digelung, ngerti wis ilang nyolowadi. Jarene Mbak N dipotong lelembut lan saiki malih katon cowok. Ya Allah, kok isa rambutku kepotong? Apa lelembut ya? Malah kok kayak cowok aku. Mula wong-wong kepeksa padha ora bisa ngampet guyu. Semono uga Mbak N dhewe kepeksa melu guyu nanging isin. Mosok ana lelembut kok nyambi dadi tukang cukur. Masa ana lelembut nyambi nyukur. Biasane kok angger medeni wong. Nitik saka tilas ketokane rambut, nuduhake yen memetine kaya durung suwe anggone nyambi dadi tukang cukur. Nyatane cukurane ora tumata, babar pisan ora alus. Pokal gawene lelembut kaya mangkono mau jebul ora mung pisan, nanging dibolan baleni. Nalika samono kedadiane uga pas Mbak N ngiling wedang ana ing pawon. Bedane yen ing kedadian kang lagi wae kaaturake, ketokane rambut sanalika bisa ditemokake. Dene ing kedadian sadurunge, ketokane rambut lagi bisa ditemokake madul-madul ing kebon sakwise suwene 3 sasi.